tahu aci, tahu gambir, tahu pletok, tahu duduk sembarang tahu ke, tahu ne. Si tahu apa? Tahu sanan tahu mor. Geh. Geh ceritane si Bos Takyun geh. Pokoke masa enome Bos Takyun penuh romantika. Kayak lagune Roma Irama geh, romantika. Lah, geh. Ki dheweke lagi dadi gaet. Gaet alias tukang nganter-nganter nawong turis sing lagi pada plesiran nang Indonesia. Pokoke yen gaet kowe wonge kintilan. Turise maring Pai, ya melu maring Pai. Turise maring Jongor, ya melu maring Jongor. Turise maring Tegal Sari ndeleng prau, ya melu kudu ndeleng prau bareng. Pokoke yen gaet kowe kintilan. Tapi yen gaet kowe kudu bisa bahasa macem-macem. Misale turise Inggris, ya kudu bisa bahasa Inggris. Yen turise misale wong Cina, ya kudu bisa bahasa Cina. Kudu ya mesti ya. Nah, ketakyun ta wong dasare wong bandel, walaupun cuma bisa bahasa Tegal, Indonesia karo bahasa Arab, tapi wonge bandelan nemen. Nah, ke kebenaran turise maring kebun binatang. Akhirnya Takyun yang ngintil melu turise maring kebun binatang. Nah, pada kepengin krungu ceritane, ayo diteliki bareng-bareng. Kita sudah lama berjalan-jalan melihat pemandangan alam ini ya, Mas Takyun, melihat kebun binatang ini. Wah, kayaknya capek sekali kita melihat bermacam-macam binatang di sini. Mas Takyun kecapean tidak? Ya kesel, gua kayak kesel. Boyok pan semplak kayak dia sampean mana melu mana, sampean ngidul aku melu ngidul, sampean ngulon aku melu ngulon. Aku tak ada nih kesel ya kesel kayak boyok pan sempal tunggulah takon. Bicara apa, Mas Takyun? Orang ngomong dewek, wih sampean deleng mana sampean deleng sih mandi takon kenapa mana sampean deleng. Oh iya Mas Takyun, iya. Di sini udaranya begitu bersih sekali ya Mas Takyun ya. Kelihatannya hewan-hewan di sini juga begitu sangat menyukai alam di sini ya. Mas Takyun juga begitu. Ya aku kayak orang seneng ya. Kita kewan jerit-jerit sampean menenya seneng. Padahal ya kayak kepenginnya ucul ya. Sampean tok yang orang ngerti paham orang bahasanya kewan. Ngerti ini mangan enak. Ngomong apa Mas Takyun? Enggak tuan ku arane pada ya wong kewan ya. Dibada seneng mungkin pada jeritan, pada tetembangan, pada kayak home pimpah kayak kewane. Kayak pada rok-rokan kewane ya. Kayak aku ya mister ya. Seperti itu ya. Ya begitulah. Mas Takyun. Itu binatang apa Mas Takyun? Yang hidungnya panjang itu Mas Takyun? Itu binatang apa Mas Takyun? Itu namanya gajah, Mister. Itu namanya gajah. Gajah, elepan. Elepan ya, elepan. Kok gajah-gajah di sini kecil-kecil begitu ya, Mas Takyun ya? Ya kecil, gede aja durusannya sampean. Kayak nginatem, gajahnya gede, ngetes sampeannya kayak peng-pengan. Gajah gede sama lu darani, cilik. Apa Mas Takyun? Enggak Mister, gue ya gajah. Ya kayak gue gajah rane Mister. Good. Wow. Itu binatang apa yang lehernya panjang Mas Takyun? Itu yang lehernya panjang. Itu namanya jerapah tuan. Itu namanya jerapah, kimar. Kamar. Kudu kamar dong, kamar. Room ke kamar. Adong ke kimar. Kimar ya. Iya, kimar. Iya. Lucu sekali. Jerapah di sini juga kecil-kecil ya. Di negaraku jerapah besar sekali. Iya, wis lah karep-karepe sampean lah. Pan gede pan cilik kudu urusane nyong. Ngecet temen nyong jerapahe samono. Dadak jerapah sakebo. Jerapah ya umum sama ono. Apa Mas Takyun? Enggak Mister, gue aran ceria jerapah. Oh Mas Takyun, yang bergelantungan di pohon itu binatang apa? Bulunya banyak sekali itu Mas Takyun. Itu monyet Wan, monyet. Nyomet ya? Monyet. Nyomet? Monyet. Monyet. Lucu sekali bergelantungan ya. Kecil-kecil sekali ya, begitu ya, kayak semut ya. Ya, orang kayak semut lah, sampai tak kurang ajar nemen. Ketek
Ketaknya kayak ketak ya, ketak kayak semut kepribel. Ketaknya umum sama ono, ketak sama semut dong kepetak-petak uang. Apa Mas Afyun? Enggak, Mas Dede, itu monyetnya segede orang itu. Oh enggak, semut itu kecil sekali monyetnya. Oh ya bisa lah, karep-karepnya sampean. Tunggal tanya orang aku. Apa Mas Afyun? Enggak, ya itu monyet. Iya, monyetnya kecil-kecil. Kalau di negaraku, binatang monyet besar-besar. Ya wis, karep-karepnya lah, pan gede-gede mana. Turis kayak kurang ajar nemen ke. Sing mau anak gajah monyetnya cilik. Yang jerapah monyetnya cilik maning. Anak ketek monyetnya cilik maning. Kayak kurang ajar nemen ah. Kerjanya sisan kayak turis ke. Oh, itu binatang apa itu Mas Akyun? Itu? Oh, itu macan tuan. Macan, tiger, lion, lion. Mas Akyun persis. Ya contohnya aku juga persis, soedan apa yang darani macan. Oh, macannya kecil-kecil di sini ya Mas Takun. Tidak seperti di negaraku, macannya gede-gede sekali. Di sini macannya kecil ya. Ya kecil tak ya, orang sampai kurang ajar. Namun sampai digeletak macan kue, nengkak yang peng-pengan orang jadi wong. Macan kah gede-gede sama, namanya cilik ya. Apa Mas Takun? Oh enggak, mister. Ya itu macan, tapi ya enggak kecil, gede itu macan itu. Namanya macan. Mbak terang ngerti kita. Kayong kurang ajar nemen ke turis. Ngapak-ngapak kena hewan menit cilik habis sembarangan. Kayong perengasannya apa ke tak. Apa Mas Akyun? Enggak. Maksudnya itu macan. Macan Mas Akyun persis sekali seperti macan. Iya persis. Mungkin ketekan mungkin kayak ketekin. Macan. Yuk kesana lagi mister. Deleng maning, bawa kate sampean seneng. Apa Mas Akyun? Enggak, lewat sana yuk. Barangkali Mister suka di sana. Lu ada yang lebih kecil lagi. Yuk kita nonton sana. Ya Mister kesana yuk. Ayo Mas Akyun, ayo. Kayong kurang ajar ke wong kita kudu ndek kerjaan iki. Ngarani muni gajah cilik. Ngarani muni kimar cilik. Maring ketek muni cilik nanti pol-polen deleng macan ya muni cilik. Tak tontonnya banyak ya. Bayak temenan, tak tontonnya bayak ya. Pantakonnya pak ya, tak tontonnya bayak ya. Apa Mas Akyun? Enggak, kita lihat kesana mister, kita lihat kesana. Ayo, mari Mas Akyun, mari. Wow, itu apa Mas Akyun? Yang melata, wow, itu kayaknya melata itu Mas Akyun. Melata itu, binatang apa itu Mas Akyun? Oh, itu namanya cecek, mister. Cecek. Oh, cicak ya? Iya, cicak. Tulipan gede sapira. Panjaluk cicak sih gede sapira sampean. Orang, blenger ya blenger. Apa becilik tak turun apa? Ya meni cecek kan ngomong apa? Gilihan sampean. Kurang ajar. Tahu. Sanan tahu mor. Di anteni maning tahune. Tahu. Tahu sanan tahu mor. Enake minyak menyawak di pangan seger ning awak. Enake minyak menyawak di pangan enteng ning awak. Yun aja nembang baik Yun. Aja nembang baik lah. Jam, melasi nemen ya jam. Ya kue, wong sing padam riang nang rumah sakit dem. Wong sing padam riang nang rumah sakit dem. Pikirane kon kaya manjuk monok Yun ya. Ya iya, bareng wingi dijak kawan niliki bayi nang rumah sakit dem. Akhirnya aku kayak adungan abang beriang deleng 16 dem. Jam, aku kok dua bayi ora ya dam, bakal ya dam. Aku dua bayi ora dam, bakal ya dam. Ora Kyun, ora. Jam, kon aja nyumpai aku kayak kue dem. Aja kayak kue dem. Lati, besi Kyun. Aku ya pengen kayak wong liane ya, dua anak dem, kone dem. Iya, tapi kon ora bakal ngelahirna bayi Kyun. Kon beli bakal ngelahirna bayi temenan. Kon beli bakal ngelahirna bayi Kyun temenan Kyun. Jam, kon kan yakin jam. Aja kayak kue dem. Kon aja sentimen karo aku dem, temenan dem. Kon aja sentimen karo aku dem, yakin dem. Kon aja sentimen karo aku dem. Lah pipe sih, pipe Kyun.
Ya, ya, berarti kon orang melas karo aku dong. Lah piben melas kepriben kyun, bisane aku ora melas. Iya, iya dong. Biyen ora melas neng bajane wingi aku neng Jakarta ora tak jakok kon kyun. Iya, iya. Ning buci aku bajane ngejak kon melas, ora melas kepriben kyun aku paring kon kyun. Lah, lah, lah bisane menine aku bakal ora nglairna bayi kone dong. Yun, Yun. Apa jam? Apa dong? Kon kowe bakal beli nglairna bayi kok, Yun. Beli sampai kapanpun kon beli bakal nglairna bayi temenan. Si, si, si bibi dong. Ya sing lairna bayi kowe bojone kon, dudu kon, Yun. Kon ora bakal meteng, kon beli bakal meteng, Yun. Iya ya dam, iya ya dam. Bener dam, ke neng kauman, ngenteni siapa sih dam neng kauman dam, ke ngenteni siapa sih dam, neng arep ke rumah sakit Kardina kayak iya dam, kayong panas nemen dam, ngenteni siapa dam, terus kayong pan udan dam, ngenteni siapa sih dam, jam, ngenteni sahabat dam, kaya ngarep rumah sakit Kardina, nengkau mandam, ngenteni sahabat dam. Ya ngenteni watmo bangsane Ari po, karo selamat ke cerita napa. Dam, suyam mana apa orang dam, suyam dam. Ya karo suyam mana apa, kaya makanya ngenteni nengkene. Makanya pada ngenteni nengkene, ngenteni Arif, ngenteni suyam, selamat ke cerita watmo, warmo, kaya nengkene kabeh. Dam, anak apa sih dam, anak apa dam, misalnya bocah lengkap teman kan pada kumpul dam, anak apa dam, kan pada gelut dam, kan pada gelut dam. Ora gelut, gelut-gelutan gua apa, gelut lara kok, ora pan gelut. Siapa, kan pada apa dam, kan pada apa sih dam. Pan pada ngobor kodok, ngobengi kyun, ngobengi pan pada ngobor kodok. Kayak jari pan pada tuku batu batre, ngongisi batre ngobengi sih ngobor kodok kyun. Dam, hehehe, tukunya nang tegak dam, nang kota dam, tuh nang kota dam, iya dam, iya dam, hehehe. Iya, meneng, ngenteni gue meneng. Dam, tuku batu baterai nang toko apa dam, tuku batu baterai nang toko apa dam. Ya nang toko plastik yun, nang toko plastik. Bisa nih dam, kan kanyang lagi jeng, kan dam di takon dam, bisa nih dam. Yun. Aja takon bae lah kyun, tuku batu baterai ya nang toko kelontong ya. Berarti aku bener, aku pikirannya mulut dam, nang toko kelontong dam. Ya wis so, tunggulah takon kyun. Dam, nyili pistol nang polisi oleh orang ya dam, terus nang pos polisi ya dam. Pistolnya disili oleh orang ya dam, ke nang pos polisi kue dam, pistolnya disili ya dam, oleh orang ya dam. Ya ora. Toliban gua apa pestol, Kyun? Pan gua apa pestol? Ini meneng dam, aja banter-banter dam, mari ngomong nggak polisi nak dam, aja banter-banter. Ya ubi so, aja ngomong pan di pestolan apa? Pan gua apa? Ngeluru kodok dam, ngeluru kodok dam. Kentir kontak Kyun, kentir kontak. Ya kue ta, bukan oli dam, orang oli orang apa-apa yo. Dam, yakin dam. Apa kyun, apa kyun? Dam. Pada niliki wong meriang yu dam yu, pada niliki wong meriang yu. Siapa sing meriang kyun? Ya pokoknya, siapa bae yo. Siapa bae? Iya, sing pokoknya dam, pokoknya mancing bae rumah sakit Kardina bae dam kan kono dam. Lah terus? Ya. Singa-singa yang ditiliki yo dam. Terus ke Priben. Kau nak jajang kalau dam. Iya terus ke Priben. Ya ditiliki tuli eben diwedangi tunggu suarut nenek maning yo dam. Kentir kontak Yun, kentir kontak. Ya daripada nganteni batir-batir suwe nemen dam. Dam lagi dam batmu dam. Dewe kan jaman ini dam. Endi Kyun? Lega item, dewe kan dampakmu dam ini dam. Dam, si daora kok bengi dam, si daora. Ya si daora mo, kita selamat ke cerit bangsa ini tabep, Yono, Arif pada maring di, bisa ini menenya dewe kan mo. Lah, wong jari ini lagi pada lulu karbit dam, jari ini ke bocah-bocah, Arif karo Yono anapa. Karbit, gua apa dam, dam.
Dam, karbit lu apa, Dam? Ya, gak mut-mutan, Kyun. Gak mut-mutan, Kyun. Gak diemut, karbitnya gak diemut. Dam, aja kaya kue, Dam. Ya, nggawe obor gak bengnya, luruh kodok, Kyun. Lu nggawe obor, Kyun. Gak bengi, Kyun. Nggawe obor, Kyun. Emang bisa, Amok? Dam, lo ke karbit bisa nggawe obor, Dam. Emang karbitnya nggak dapang, nak? Nggak karbitnya kan setengah kilo apa? Rong kilo. Nggak karbitnya di sokongi banyu apa, Dam? Nggak karbitnya di bisa murid tuh, gue keberipin, Dam. Nggak di sokongi apa, beda. Pokoke, yen kumpul-kumpulan Takyun, yen perek-perek karo Takyun, langka barang sing ora ditakokna. Pokoke serba takonan, ana bae sing ditakokna. Tapi, ya ora apa-apa, daripada ora takonan, engko malah ora ngerti babar blas. Nah, kiye, bengi kiye, bangsane arif. Selamat kecerit Ana Erwin, Ana Watmo, Ana Suyam, Ana Bujang Sinetron, poke anake Yubawon ya meluke karo Yuratiah, si siapa ya? Si Lanang karo si Birin lah poke ki pan pada melu kabeh ki. Engko bengi rencanane pan pada ngobor kodok nang endi? Sing jelas ora nang jerone marina. Nah, sing pasti neng sawah Kauman, ke neng sawah Kauman, tapi dudu sawah Abahar, dudu masalahnya sawah Abahar lah kodoke. Cuma perek sawah Abahar. Nah, kepibe ceritane, ke wis bengi, yuh pada dikintil sing ngobor kodok. Dam, Kyun. Ajan jerit-jerit baik. Ajan jerit-jerit baik wis bengi kadhi. Pipis dam. Lho aku jerit ora oli, Dam. Kae kodoke padha mlayu kabeh, Kyun. Bisa nih, Dam. Padahal kan kodok orang ngerti bahasane dewek, Dam. Kodok orang ngerti bahasane aku, Dam. Kepipin, Dam. Wis, meneng, Kyun. Meneng. Iya, Kyun aja gemburan baik, Kyun. Nadine kodoknya pada melayu kabe, Kyun aja gemburan, Kyun. Ya wis, Dam. Aku rapang ngomong, Dam. Aku pang meneng, Dam. Nah, kaya kue, Kyun. Tatarane, dadine kodok kali akeh bengi kiye. Ya wis, aku pan meneng tapi aku pan nembang bae ya, Dam. Oh iya, Dam. Mok, balik bae yuk, balik turu mok. Ya wis, Dam. Aku meneng ora nembang, Dam. Wis, pokoke meneng Kyun. Dam, kaya oli maning, Dam. Dam, kaya oli maning, Dam. Diwadah, Dam. Enggak, mau darat, mau. Kaya mau, kaya padahal, kaya mau. Lebok nama. Iya, Dam. Kira ada gede, kodoknya, Dam. Dilebok nama, Dam. Telu, Dam. Oli langsung telu, Dam. Iya, bis, lebok nama. Kaya, hati-hati, mau. Aku tak ngelor pun ya, Dam. Aku tak mengelor ya, Dam. Aja ado-ado, mau. Nang pinggiran be, mau, ngene, mau. Aja ado-ado, ya, mau. Iya, Dam. Konon meluk, Yun. Mulah, aku pengen ke Adam baik, oli enak. Ya wis ngono bae, aku tak ngelor. Hati-hatimu. Kodoke sing diluru, sing cilik apa? Sing gede sih, Dam. Dam. Ya sing gede, Yun. Sing gede. Dam, nyilih baterai nih, Dam. Aja kok tiba. Ya wis. Dam. Lagi Dam gede, Dam. Kodok gede, Dam. Yakinan, Dam. Kedam. Anak kodok gede. Kodoknya tumpang-tumpangan, Dam. Yakin, Dam. Lembusung, Dam. Yun. Aja banter-banter. Weru. Aja banter-banter. Ding. Iya, Dam. Kodoknya tumpang-tumpangan, Dam. Iya, Yun. Gelat, Yun. Ngetakobarikin. Is, kita duduk kodok ijo, Yun. Sih, kodok warnanya apa kia, Dam? Ya warnanya apa kodok kia, Dam? Kyun, kodok gue duduk berwarna, Kyun. Kodok gue orang berwarna. Lah, Miki kan menini kodok ijo. Kia sih neng pas, arane memang kodok ijo. Tapi lah kodok coklat, kodok abang, apa mani kodok oranye. Lah, kia kodok apa, Dam? Sing tumpak-tumpakan, Dam, kaya kia, Dam? Gue arane belentung, Kyun. Duduk kodok, Kyun. Apa, Dam? Belentung, Kyun. Belentung. Aku mani belentung kan, deh. Orang kerungu temen, Kyun.
Dam. Kenan lele dam. Daman lele dam, kia dam. Ndi mo. Lagi kia, dam. Pan jukut ora dam, kia dam. Jukut bae mo. Ngetambah-tambah mo. Ngotolimo, aku mau nomo. Cepet dam. Ngosusucul. Ndi. Ndi mo. Lagu dam. Ndi mo. Ndi. Aku pengen berudam. Pengen berudam. Iya. Ndi, aku durung weru. Gue kyun. Perkasu kecengana banyunek, weh. Ndi. Lah gue kyun sing ana sukete sing ana banyunek. Bis, iya. Lelehna nasungune ya, Dam. Dam, lelehna nasungune, Dam. Ireng geteng, Dam. Lelehne, Dam. Ireng geteng, Dam. Iya. Dam, aku tulis, Dam. Ibe sih, Mo. Aku hawa nora enak, Dam. Kening apa bisanya hawa nora enak? Kening apa? Dam, bisanya kue hawa nora enak, Dam. Mbuk, yun, katulik, yun. Hup. Mau, hup. Anak apa, Dam? Kepipin, Dam. Katulis, delat. Ya, lele duduk sembarang lele, kih. Sedelat. Kepipin, Dam. Dam, anak apa, Dam? Bisanya merem, Dam. Dam, kening apa, Dam? Dam, bisanya merem, Mo. Bisanya ada merem, Mo. Bisanya ada merem. Cangkemnya komat kami, Dam. Bisanya merem, Dam. Karena cangkemnya komat kami, Dam. Anak apa, Dam? Menang, Yun. Bener, Mo. Lele duduk sembarang lele, kih, Mo. Anak anting-antingnya, Mo. Leleknya, Mo. Ngandel ya, Dam. Dengannya hawanya keluarga enak, Dam. Ngandel ya, Dam. Dam. Aku pengen beleng, Dam. Anting-antingnya, Dam. Wis, Dam. Lu ngapain juga, Dam? Dam, lu ngapain, Dam? Yun, lu ngajuk, Yun? Wis, ngatuli. Hati-hati. Ditinggal baik, Dam. Ditinggal baik, Dam. Iya. Subhanallah. Lelenya kasih kuat temen Dam, Dani, Dam, ya. Iya. Tenang. Hei, Yun. Aja dicekal, Yun. Yun, aja dicekal. Kamu jangan cekal, Yun. Aja, ya Allah. Aja, digeletak nak, Yun. Lah, pibe sih. Kelelenya anak anting-anting emas, Dam. Iya. Kue duduk lele sembarang lele, Yun. Digeletak nak, Yun. Yun, digeletak nak, Yun. Aku tak lagi pemenang, Yun. Digeletak nak, Yun. Dam. Aku tak lagi berdam. Dam, aku dulu mendam. Yakin, Dam. Mo, nggak tahu limo. Ajam lagi, Mo. Yun, dicul nak, Yun. Yun, dicul nak, Yun. Lele nanti ngantinge, Yun. Mo ya. Pantak copot anting-antinge. Pantak gawan nang toko emas. Pantak gawa toko emas. Dam. Aku rakut, Dam. Aku tak lagi, Dam. Aku lagi, Dam. Aku dinemang, Dam. Mo. Ana radio. Anak nang panggung timur arane Wasnanta FM. Tutu kowe maksude aku, tapi aku pan menek, pan takon, aku pan tuku radio sing murah, sing apik, suarane banter. Terus sing iklane jarang, yen bisa sing radione merke apik oh. Ana apa ora oh? Si radio apa? Sing apik, sing merke apik, suarane banter. Sing suarane banter ya radio di Polna. Ya kue, makan aku takon jamu orang ngerti, oh. Nah, kie. Sing kie apik kie. Kie sing apik, kie apik mas. Nah, kie. Sing kie apik mas. Apik? Iya, kie apik kie. Batu papat. Nganggo diesel bisa, oh. Ya, dudu diesel, listrik dia maksudnya. Oh iya, sih nganggo listrik. Nah, kira-kira nora sih nganggo listrik, oh. Ya, kia ya bisa nganggo listrik, nganggo batu ya bisa, kayak nganggo listrik karena apa, pokoknya bibe glem. Ya coba dicacak tuli ya, lo kan tuh kurang dicacak. Oke. Nah, kayak kerupu beli kayak lagunya kayak. Maning, oh, lurus gelombang sing apik, oh, lurus gelombang, lurus sonder sing apik, oh, lurus sonder sing apik, sing ada dangdutannya, oh. Oh, dangdutan sing apik ya, nengkene, ge. Nah, ge. Sananta FM, ge, sing dangdutannya biduannya ngepe bantal nang wubung, yakin, nengkene, ge. Sananta
pisanan oh. Masa lebih duan ngepe lempong nang wuwung. Ya aneh ya, ora percaya ngerokena kowe nang Sananta. Ya wis, ya wis, ya wis oh, sing kaya kowe oh, apa anane oh. Radio Sananta. Sing kaya kowe sing ana lebih duan ngepe kasur nang lempong nang wuwung oh. Kowe kira-kira regane anjok pira oh. Kowe kira-kira regane anjok pira oh. Oh, sing kaya kiye. Iya ya, sing kaya apa. Kiye kebeneran model anyar kiye. Nembe teka sing kapal. Mula mo, aku mau radio sing nembe teka sing kapal lah oh. Kok malah rusak, berarti kan tiba sing kapal. Dudu kaya kowe maksude, bocah nom. Kiye dudu maksude tiba kena sing kapal mas. Tapi barang kiye nembe anjuk sing pusate ditumpak kena kapal. Radio siji ditumpak kena kapal. Duh, wes kaya. Ora usah dilanjutna ceritane, sing penting kiye radio apik. Mesine luar. Oh, sing aja mesine nang jaba. Oh, kok nyetrum. Iya. Maksudnya dudu mesine nang jaba, nang luar. Gue maksud gawekan luar, tapi mesin tetep nang jero, cuma gawekan luar negeri. Oh, luar Tegal. Oh, mungkin gawekan desa Pacul ya, oh. Sing perke desa Kedokan Sayang. Ya, oh. Iya, oke okay, bener, oh. Nang kono, oh. Ya wis. Duh malah keder aku tak ketekan sampai anak suk-esuk. Kih aku jelasnya keder dewek. Aku keder. Ya bisa apa-apa ya. Aku baik keder tapi tak gawe tenang. Ya. Bis. Sapira oh regane sapira oh radio kira regane sapira oh. Moni napik nemen oh. Oh singgi ya. Kih regane no pego. Radio kih memang lumayan. Kih regane no pego. Ah, larang temen. Oh, regane apa pira kowe iki? Iya, no pego ge. Memang semono sing pusate, regane no pego. No pego. Iya. Beli ning nong bae. Oh. Ning nong. Iya. Oli ora ning nong. Lah ning nong sapiran mbek ngerti ge aku. Lah sampean no pego si piran dilen? No pego 250. Ya ning nong berarti 200. Ning nong 200. 200. Tahu. Ani. Aduh, halo, angel temen sih ya. Kesambut setan apa pon kyun? Kesambut setan apa pon? Bung lagi nembang lagu nembang Roman mo. Bisa nih sih mau anak ani baik. Kau ngerti apa mo? Kau ngerti apa tentang musik ya, Mas Takyun? Ya ngerti lah Kyun. Seorang-orangnya aku tahu jaga salon, sound system, nembutah sunak. Dan secuil-secuil rada paham lagunya Roma Irama ya. Duduk lagunya Roma Irama mo. Si lagunya siapa? Ani mungkin lagunya Roma Irama Kyun. Tutu ya. Sila guna siapa? Kak Roma, mo. Ya pada, Kyun, pada. Ora ya, sejen ya, Kak Roma, mo. Sumpah hak tiko ambrol, Kyun. Arane Kak Roma ya Roma Irama. Tutu lah, tutu ya. Wis. Kon ngerti apa mo? Ya wis. Karpekon Kyun. Pancen iya ya. Ya wis, iya. Kayong suwe-suwe, aku suwe-suwe denger kon setruk, aku suwe-suwe ngadepi kon Kyun. Daripada kon ngadepi tembelek, mambu mo suwe ngadepi aku, mambune wangi. Jam. Kyun, anak Adam Kyun. Iya. Dam, sing nembang Hani, sing nembang Hani tak karoma ya Dam. Sing nembang Hani tak karoma ya Dam. Ya Dam. Kyun, wis. Senenge wadul. Dan apa nanyar Dam, kon Dam. Jempol, tipe piradam. Aku beanyar ke, meskipun anak isolasi ne, kaya ndak kene guru tatang, tapi anyar gini kena aku ge. Beli takon Kyun, tipe piradam.
N95 mo. Dam, kameranya api kok dam, kameranya api kok dam. Aku difoto dam, dam aku difoto dam. Aku tak malang kerik dam, aku difoto dam. Aku tak malang kerik dam. Aku melu. Mau istam. Bisa nemu. Ya sukan foto anak kawan neng aku apes gion. Dam. Gawa waring, isinya apa dam? Gawa waring dam, dam. Iya dam, gawa waring mana apa dam? Kucing ke kucing anak buang. Kucing dam. Kon biasanya seneng kucing dam. Dam. Kan dibuang dam. Anak buang. Kon biasanya seneng kucing dam. Dam. Kucing garong dam. Hei, kucing garong. Kucing temenan pion. Kon biasanya seneng kucing dam. Biasanya kan dibuang dam. Kucing liar kaya kayo. Kawin terus karo kucing enyo. Dina kanyang aku ini gila. Ditinggal dalat kawin, tinggal dalat kawin. Kaya warmu senengnya kawinnya karo kucing ya, dam. Jun, cocok untuk ini, Jun. Kawin karo kucing. Pan dibuang di dam, pan dibuang di dam. Ya, mbulah ke panah gua maringin di ke. Dam, sing buang nyombe dam. Sing buang nyombe dam, mana dam? Gelam, Kyun. Wah, kaya aku wadong karo adam. Tengara dikongkon, biar yang cepet dam. Dam kita aku dam, membuang dam. Urusannya aku ya dam ya. Ya urusannya aku. Kan bisa ngedugal mo. Dibuangin kali ya Pion. Dibuang mana cepet kali. Is aja mo. Kentir is kawan mo. Kentir. Aja kali mo. Renak mo kok mati mo. Kawan sembarangan nemen is mo. Masa kucing urip pan dibuang neng kali sih. Ya ben keli ya. Kon dasarnya compong semua, kon compong mo. Lapi besi. Nang mati omo, mati omo. Biasanya dibuang neng pasar bayar tu li urip yun, dibuang pasar yun. Oh iya yun, neng pasar pagi bayar yun, buang yun. Ben kucing ketemu karo Bu Amalia, ben nyatek yun, nang sepatunan. Aja ya. Si pan dibuang nangan di, Kyun pan dibuang nangan di. Pan dibuang di si Kyun. Yang kucing kaya dirongok namo. Yang kucing kaya kudu buang sing ake dalam legoke mo. Bisa aneh Kyun. Ben kucing keder sih. Ben kucingnya keder. Kok akhirnya lunga orang bisa balik. Ya wis, apa karepe kon? Kok aneh perapatan tumpuk ya kena. Nung perapatan pergadian ya kena. Aja ya. Oke, sing akeh plegokane, sing akeh telegokane. Ngonyong banget pan melegak. Ben kucing ora balik ya dam ya, tenang ya dam. Ngene ya dam. Mau kok ngene ngene, ya mau kok nang balik, kok tak cokot mau temenan lo. Ya wis apa karepe kon mana tang deni? Apa kok arepe kon tak enteni Kyun pan buang kucing be kayung gawe wong bluder kon tak Kyun. Karepe aku ya. Aku ya dam ya. Karepe aku mau. Bludreg aja sampai. Memang bener ya Takyun, buang kucing kowe kudu sing akeh plegokane. Jawane ben kucing nek, jawane ben kucing ora bisa balik alias keder, plegak plegok kan balik keder. Yo kepibe tutugane diteliki maning. Aduh, wis maghrib. Tapi dia ya. Duh, kayak wis maghrib. Si kayak yang nyonong dalan. Ngerti ya kayak kita. Niki kucingnya tawa kena faris. Beli wis ya, ben dinguk. Lah, kayak iya ya wis maghrib. Aku asin yang dalan. Pan ngebel. Adam. Halo. Aduh, langkah sih. Lah, wong HP isolasi nanya juga kayak kaya. Kentir, HP-nya kentir. Dibel maning, Halo, anak Pak Kyun. Halo, Jam. Anak Pak Kyun. Gawa kucing dintan ini balik-balik sih. Dolan nang dibay kon Kyun, Kyun. Halo, Jam. Iya, halo. Kepriben. Halo, Jam. Iya, cuma halo, kurungu beli sih. Kurungu, Jam. Asem, Jam. Kepriben.
priben kyun priben kon buang kucing karo balik-balik sih kon balik dintai niki nang omah dintai ni mah iki karo balik-balik kon kyun lah kon ke priben kyun ki kucinge pemaning kon buang beli aku tak buang jam kucinge wis tak buang sumpah lagi kucinge sedang kene maning kon buange nang endi kon buange nang endi aku yang buange nang perapatan udang cuma do nemen dam legak-legok akhirnya aku ora bisa balik dam aku keder dam balik keder dam sumpah aku kan balik keder dam lah kon ki nang endi mbu dam aku keder dam ya wis ke telepon karo kucing ya kon telepon karo kucing nang buange wong kucing gak bisa balik kon beli bisa balik dam Assalamualaikum. Man RT. Assalamualaikum RT Nek. Ki omah apa kuburan ki? Ki ana wong apa ora ki nang omah? RT Nek, kula nuwun. Omah kasepi temen. Assalamualaikum. Heh, RT Nek. Man RT. Kula nuwun. Cek adong orang metu tak klotoki temboknya kye RT Nek, assalamualaikum. Cek adong orang metu-metu tak cuili temboknya kye. Durung metu-metu tak samplong gendengnya kye engkau kye adong orang metu-metu kye RT Nek. Man RT. Duduk beli metu-metu kye. Yen orang metu tak cuili temboknya kye. Tak etung. Assalamualaikum. Siji loro telu si datak cuili tembok keke umah. Daning dicuili tembok daning kyun kabeh beok kyun kabeh temboknya dicuili kabeh ben kok ngaring lepak ngodi tekon gonggan di assalamualaikum orang metu-metu apa iya kyun iya ya wis kemana mancing kyun mas takyun pak RT iya sing mau ya tembok beli tak gompali kayak kia jine yes mancing ya mancing tak mancing tapi nginung Ya, sing mau aku undang-undang, perengasannya beli ngorong apa? Ya, yes, mana, mancing kian, mancing kian, dat maning inung. Ceh, man RT, ceh, man RT, ceh, aku menepan laporan, ceh, man RT, ceh. Ngotuli laporannya, ngotuli kian, Mas Takyun, Pak RT. Iya, ngga laporannya ngotuli. Ceh, kon, raine kayong abang meret-meret, ceh, ngomene. Kayong duga lah, Pak. Untune ya pating kriut. Aduh, kayong gemermet karo sapa kyun kon kyun. Mas Takyun, Pak RT. Iya. Kepibe. Keh, Mang RT, aku ora gemermet ora dugal turben keh, Mang RT keh. Sabar. Iya keh. Aku ya pan sabar. Aku pan laporna. Kita nyuwun sewu ya RT ne ya. Kae omah mburine nyong. Iya, sabar. Omah mburine kon kae sing anyar. Iya. Sabar kyun. Mas Takyun, Pak RT. Iya. Kepibe. Kae omah mburine aku. Iya, kene ngapa? Rupa-rupane lagi tukaran gedean, Pak RT. Tukaran kyun. Mas Takyun, Pak RT. Tukaran Mas Takyun. Iya. Tukaran? Iya. Tukaran ya tukaran. Ora, lagi goyonan. Cek RT ne ya tambah mene tambah jelei. Iya wis pangapurane. Terus bibekyun. Mas Takyun, Pak RT. Iya. Ya tukaran.
pokoknya gede-gedean, artinya tukaran gedean. Lah sponsornya siapa, Kyun? Sponsornya? Dan ini kayak nekakna artis, anak sponsor anak apa? Ora-ora, maksudnya masalahnya apa? Oh, yang takonnya kayak gue, Mas Takyun tidak tahu. Mas Takyun tidak tahu masalahnya apa, tidak mengerti sama sekali. Oh, ya wis. Ke laporannya kontak terima, Kyun. Mas Takyun, Pak RT. Oh ya, Mas Takyun, ke laporan tak terima. Ke nyong tak gawe laporan tertulis, engko tulung ditandatangani bahwa kon kue sing melaporkan. Bayar ora? Yang bayar ya. Dan ini laporan maring RT ini kak bayar. Tak balik bae wis aku harus ida laporan. Tak balik bae wis aku harus ida laporan lah sungkan. Ya wis. Ya mana tuli Kyun? Mana tuli? Mas Takyun Pak RT. Iya, mana? Aduh. Bayar apa ora ya? Iya, orang bayar. Dengan nek adongan pembagian BLT lawang dikoncini bajane patang dina patang wengi ora metu-metu wedi wargane pada daftar wedi wargane pada daftar ya. Iya wis aduh ayo wis dijaluki bayaran apen bae kaya ngomongnya gembrudung nemen kyun ayo di. Iya wong sampean jelei nemen nang masana laporan RT pan dijaluki bayaran. Ya wis. Keh. Ya wis kok tapi napenan. Keh masalahe ana wong tukaran kebeneran tangga mburine omahe kon ya Kyun ya. Mas Takyun Pak RT. Oh ya. Iya Mas Takyun. Arane sapa ki? Kayong eta wong kontrak anyar, wong kreditan teh. Lah apa iya? Mbujing. Ya ora ya, mburine omahe nyo nang Wirja Pak RT. Lah ditakoni kok mingsar-mingser. Iya mburine mekonnya Wirja ya Kyun ya. Iya Pak RT berarti Wirja kayaknya tukaran karo bojone pecah-pecahan apa kacanya pada disunteki nanti kayak Wirjane gemboran hat-hat kok Wirja kemasan Kyun. Iya sih Wirja pilot ya Wirja kerjanya nang kemasan no Pak RT. Ya wis kie laporannya ditandatangani tuli toli mangkat kepriben Kyun. Hayu pisane beli mangkat emang panturun rumah sampean. Kepibe lanjutane yuh aja kesuen langsung maring me Wirja tanggane Takyun. Mas Takyun. Assalamualaikum. Sabar Kyun. Ora kok juga ta ora teh. Assalamualaikum. Ayo teh coba dirongoknya teh. Apa beli tukaran gedean kaya arane dong ayak we. Iya Kyun, tenang Kyun. Nah kwe, simpet sapak kwe. Nah kwe maning kwe. Nah kwe teh. Aku anak majid kita. Adong ayak kita anak majid teh. Anak majid. Kaya kwe, dirongoknya kwe. Nah, kayongnya lemari kaca dibopong karo disuntak kena teh. Iya Kyun, tenang Kyun. Mas Takyun Pak RT. Oh iya tenang Mas Takyun. Assalamualaikum. Ya aku RT ini ke, pan mertamu. Assalamualaikum. Assalamualaikum, tukaran baik ya. Pak RT karo Takyun. Mas Takyun. Iya, Mas Takyun. Anak apa ke dengaren ke jamur gunung ke yamen. Oh iya, bisa mene sisan ke Mas Takyun Pak RT karo caplikan kacang enom ke nembe bedol mau esuk mangga Pak RT ayo Mas Takyun. Iya engko tuli wir dalat wir aja manjing tuli wir dalat wir apa Pak RT kayung anak penting nemen sih katone delenge kon ora tukaran ya wir ya kon ora tukaran wir sapa sing tukaran Pak RT yen aku tukaran nang mestine laporan sampean tuli ben aku dipisah engko tukaran babak pertama tuli sapa sing pengin tukaran. Ya iyalah seorang-orangnya wong tukarannya lah kasih kepengin. Iya ya Mas Takyun ya. Ya iya tukaran karan capek deh. Kae mau ana suara kedebuk-kedebuk karo kaca pecah. Iya wir, aku ya krungu kon mecahi kaca tuli kayong pan bunuh-bunuhan. Kue suara apa hayu? Kue ya kue mau kaset visi dinasi Wendy sing nembe disilih kira disetel bareng-bareng kebeneran Jackie Chan udah gudagan karo bajingan ramen men ana mecahi kaca ana mecahi belukangan apa kok yu pada nonton bareng kemana mancing ke kemana nonton bareng mancing karo bojone. Kenapa? Engkau tuli, Wir. Bisa nerosa temen, Wir.
kayong temenanan. Iya, kayong temenanan, Wir, kedebugane, Wir. Gue ta kebeneran nganggo speaker aktif di Polna Pak RT kamene ni bocah lah wong maklum kada budek. Pibek yun. Lah Pak RT kepripe no? Minta cuma laporan. Kayong anginnya semripit temen ya Kyun ya. Lah angin ta pada baik. Wingi ya kayak kiye. Beli ya sejo no. Weh deleng nak Kyun pedus-pedus ngono. Kayong rambane pada doko. Lah padahal lah mangan aja ajek kaya sampean nyong. Ya beli sih pedus ah mangane ya kaya pedus ya pakane ndadak pan kaya nyongan segala engko pelas kelapa nom ya belilah. Weh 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 dugal sampean dugal. Ya beli. Ya sampean lu gune kasih di pangan di apalagi lu apa? Walah kayong takon gembruduk nemen kyun kyun. Takon siji siji aja gembruduk kaya aku. Ya iya ya. Jajal lagi lu apa sampean ke jajal ngene lagi lu apa? Wong ana wong angon ka marek-marek ngejak ngomong lagi lu apa ke sampean nang pinggir kali Ketiwon. Ya aku ta lugune lagi luru iwak nang kali kyun. Luru iwak. Iya, luru iwak. Luru iwak nang kaline banjir kaya kiye. Ora liwak koman. Oleh bruncul, oleh bruncul. Iya, aku sih mau jaro lioli ke aku mau anak mancing neng pojokan anak mancing neng ngiringan genukan kue neng kono ya beli oleh apa-apa sampean tak enak yun temenan sumpah demi Allah ke sampean enak nemen enak pipe wedhus e akeh lemu-lemu ngendoge cepet ke sampean sompong temen sih pedus me beli ngendog sih apa pedus kebabaran nang rumah sakit harapan Jakarta sompong lah dugal kyun dugal kayak itu bedugal dijak koyonan biar kayong ngotuane cepet kyun temenan ya dugal wong takon rasa mestinya pedus yang anak pedus ngendoge bebek ya kyun aku lugune pantakon karo ente kyun. Ya takon tak kena-kena baik, yang penting aja sih macem-macem. Bukan takon wedus wetenge karo sapa. Ya karo wedus. Ora-ora, ya mestinya wedus lanang ya. Bang wedus wadon yang kawinnya karo wedus lanang. Yang menikonnya kon dugal kok. Weh, ngandel. Aku pantak yang dulu gini kaya. Anu kayong sering buru sampean. Ngono udang-udang wedus. Anu ngiring wedus. Jenderal duduk tapi ngiring-ngiring anak buah kayak nemen ya. Ya, biasa aneh kota. Aku pantakon dong ya gitu. Kaya berdua sampean sehat-sehat temenan. Kaya berdua sampean sehat. Kaya dongnya dipakani apa ngal dinane. Sing dituli sing wedus putih apa wes sing wedus ireng. Ya ireng. Ya sing ireng tuli, sing ireng tuli. Delian sing ireng tuli. Oh yang sing ireng. Ya dong sing ireng tak pakani suket sing keles ngal dinane. Ya dong sing putih. Sing putih apa ada baik, suka teles. Oh, pada ya pakane ya. Ya iya lah ya, mau wedus kok. Iya, kie wedus wedus kie kuat melaku pirang kilo. Kyun gal dina nendelen. Ya sing dituli ya, sing warna ireng apa sing putih? Iya ya, wis coba sing ireng ireng tuli wis ireng. Oh, yang sing ireng. Patang kilometer gue sadinane melaku ya gue patang kilometer sadinane melaku kuat orang kaya sampean rengosan. Iya orang kaya kue gunarane tatak konon rengosan apa maring-maring ini. Oh berarti dong berdusi ireng gue sadinane melaku patang kilo kilometer gue kuat ya Kyun kuat ya. Lah saya kira dong miki wedhus ireng kira dong wedhus sing putih. Sing putih. Iya sing putih. Sing putih apa ada baik patang kilometer sadina ora kesel. Oh patang kilonan ya. Ireng karo putih kowe. Iya ya sih. Lah kira dong wedhus-wedhus kowe babarane pirang tahun sapi san kuwi. Arane bisa ngono sampe gembrudug nemen. Sing putih apa sing ireng tuli? Lah ayo repot. Ya sing ireng tuli dilen. Ada sing ireng babarane kayong setahun ping telu. Ping telu Yun. Ping telu. Lah dong sing putih? Sing putih apa ada baik? Oh, pada baik. Duh, ayo aku tak repot ngomong karo kon Yun. Yeh. Lah ki wedus-wedus ki adong sore dipakani beli Yun. Ya dipakani yo kayak kia saya kisi sore ke dipakani. Lihat dong esok sih Kyun, dong esok misalnya esok ke dipakani apa ora? Sing ireng tuli apa sing putih? Ya, ya wes mau ireng ke putih, sing putih, sing putih. Sing putih dong esok dipakani, nggak godong lompong, kadang-kadang godong turi, jenak aja godong maribang. Oh, oke, okay. Kue sing putih ya Kyun, adong sing ireng. Ya pada baik godong turi, godong tronggo, nggak apa godong lompong. Alah,
repot. Yeh, Kyun, aku tak duga ya ora jeleh ya beli aku tak. Cuma sampean ke dong ditakoni selalu beda kena wedhus sing ireng, wedhus sing putih, padahal jawabannya pada ireng ya kayak kue, putih ya kayak kue. Ya aku dugal ta ya ora, Kyun, cuma aku pantakon kon bisane dong ditakoni mesti beda kena wedhus putih karo wedhus ireng walaupun ke pada bae. Oh, kayak iyo. Soale sing ireng kuwi ndak kena enyong. Sing ireng kuwi ndak kena enyong. Oh, dadi sing ireng ndak kena sampean, Kyun. Iya, sing ireng ndak kena enyong. Oh, lah yang sing putih. Sing putih ana kena enyong. Takyun, Takyun seminggal sing ado. Takyun, Takyun kentir kon Kyun. Tahu, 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 tahu aci, tahu gambir, tahu pletok, tahu duduk sembarang tahu ke, tahu ne, si tahu apa? Tahu, sananta humor. Yeah, yeah, yeah. Nah, si padang rongok kena. Padahal penyiare lagi mangan cimol. Tahu, tahu, sananta humor. Nah, ora pandawa-dawa ngomong ah. Kie Takyun karo si Watmo dinake lagi dadi satpam. Dadi satpam nang pom bensin anyar. Apa? Pom bensin anyar. Nangen di ya digolek di dewek lah pom bensin sing anyar nang di. Nah, kepibet ceritane aja kesuwen. Aja kesuwen. Jeg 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 jeg. Yeah, ceritane. Aku seorang kapiten mempunyai kenut panjang. Kalau berjalan nut nut nut. Yun Yun Yun, bisa jenggrem yang baik ya meni. Lah mula jagung baik kok ngantuk mok. Yun Yun, ada SMS-an baik, tularan HP baik sih. Iya, lagi SMS-an karo Adam mo. Karo siapa? Karo Adam, kan seperti kenyong mo. Gimana Kyun? Iya, iya. Kye, awake dewek nyambut gawe dadi satpam wis pirang tahun Kyun. Mo, mo, bisane kon ngomong kaya kuwe mo. Eh mo, bisane kon ngomong kaya kuwe sih mo. Aja mati ya mo, aja mati ya mo ya. Wis, wis, entir apa Kyun, kon anak aku telu kok pan melu sahabat dong yang mati Kyun. Peluk na, neng wong liwat bae omo. Kon seneng Kyun adong yang mati Kyun. Lah kowe kon niki takon uripe wis pirang taun. Sompong wis kon Kyun. Ya wis, ya wis, ya wis, ya wis. Bengi-bengi kajak ye, esi ana wong adul dadar gulung dilihat Kyun ya. Ana mo anak kae nang kuburan kembar kae anak kae digedhok kok ana dedar gulung. Kon dugal Kyun, dugal Kyun, dugal. Dugal ta beli mo. Lah kowe ngomong kaya kowe. Ya iya ya. Masa masa jam setengah rolas bengi ana wong dodol dadar gulung mo. Iya, iya Kyun bokat anak. Kira-kira mo wong bengi be luru panganan angel sing kene pan luru dadal gulung ngarani pisannya lah kaya Yun Yun kayong ki dhewek kerja nang pom bensin kene wis pirang tahun ya Yun ya. Lah nembe 8 wulan lah mo. Aku dadi kemutan wis mo jamane daftar satpam nang pom bensin kiye ya mo. Yakin aku dadi kemutan sumpah demi Allah mo. Lah piye sih Kyun? Piye Kyun? Iya ya, waktu gue sing daftar akeh nemen ya mo ya. Iya, kayung pan 700 wong tanah ya Kyun ya. Ya 700 ta ya ora ya, masa dadi satpam nang pom bensin sing daftar 700 mo. Kayak wong pendaftar dadi pegawai negeri sampai 700. Siapa? Kon bengi-bengi pen adus Kyun.
duduk adus. Ya miki sing daftar kerja sampai 700. Ngerti maksudnya 700 duduk adus mo. Kon wis mulai budek ya kambuh ya kon. Kes mulai budek ya kon ke 700 ngerti. Ngerti. Lah, kayaknya lah kawang wadon. Ini lah sing daftar jadi satam waktu gue lah kyun. Lah kawang wadon, nek. Kon budek temen sih mo. Budek ya budek tapi jadi temenanan. Temenanan temen ya. Maksudnya anak wadonnya pibe, pibe, pibe. Lah, kon ini ngomong anak sing arane harti. Dasar budek sih yakin kon mo. Mo ini ngerti, duduk harti. Kayak iya kan bisa jadi satam kon ya mo ya. Mbuk yon, aku bingung kok. No, mok, kawan aja karpe dewek tok, mok. Kawan ngomong aku nyauri. Aku ngomong boro-boro kawan ngerti. Nyambung be ora. Suwe-suwe kawan tak pendem kok, mok. Tak pendem, temenan. Mendem, yon. Kawan tuh yang mendem, yon. Asem, yis. Ngeladeni kawan suwe-suwe nang dada mules, mok. Sumpah mules, yakin. Anamu ni tak pendem, mendem. Ya memang, Kyun. Memang ada orang biasa ya, nang weteng mules. Mok, watmo, watmo. Suwe-suwe kok kawan tak tinggal turu, mok. Tak tinggal turu, mau kon tak tinggal turu. Ya padha, Yun. Aku gue adung pengin anget-anget, yen rada mendem ya turu. Hop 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 hop. Tolis apa sing pan nginung, mok? Tolis apa sing pan nginung, mok? Sing kayak gue merusak kesehatan. Setan, mok, gue setan. Ya memang, Kyun. Adung secul baya, dia sehat. Mbuk, aku taban turu, aku taban turu. Ngeladeni kawan sungkan, mok. Aku suka gaji dipotong sabayaran. Kon budek nemen, his. Ana wong ngomong jawabannya silimpangan terus. Sayang, ki aku lagi dinas bareng nempom bensin, mok. Yen orang tak tinggal melayu kawan mo, temenan mo, aja takon dosa kon, aja takon dosa. Ya memang, dosa sih dosa, Kyun. Wis, kawan pan ngomong apa, aku orang ngerti, wis, kawan pan ngomong apa, wis, kawan pan ngomong apa. Apa Kyun? Wis, kawan pan ngomong apa, kawan pan ngomong apa. Apa Kyun? Ih, bocah kayaknya kalahir ya. Coba. Kyun, coba pada mendem yuk, Kyun. Mendem? Kira-kira, Omo. Apa aku anak rai tukang mendem? Iya, sing penting aja ake-ake. Pokoknya sebotol baik, ngoten rugina, loro. Toli pibe. Ya, engkau adung. Si pe ketemu maning, si sang dinung maning, oh botol sing si anak isine, gue mendem maning, Kyun. Mo aku. Iya, Kyun, memang tukunya aduh mensung sing kene, kok bensinnya aduh mena-mena sih ya, adine tukunya aduh, Kyun. Kentir his kon, kentir yakin, wong lagi berdinas aja ngejak mendem anak apa mo, ya yen aku doyan, barang apa kue mendem. Kyun. Wis, terserah, kon panah mau ngapa, mo tak imbangi, kepokoh his mo kon kanca satpam, yen wong sejen tah, wis tak wudani, tak cang-cang anggo selangit bensin kon mo, temenan mo. Kyun, ide bagus ya Kyun, kye, pibe. Daripada laka botol sing dinung, pibe yen mendeme nginung bensin baik, Yun. Iya, boleh. Kayak selangit dikenyot bensisan, mo. Pan pirang liter, pan nginung bensin pirang liter. Pan mendeman jokendi, pan nginung bensin pirang liter. Delen. Aku tak dugal, mo. Temenan karokon, laluknya mendem bae sing mau. Delat maning bewis, Yun. Delat maning, Yun. Engkau ngenteni sing tugas ngecuri pada turu Kyun kok. Delat maning biasanya jam telu benginan wis pada turu lali kok ya Kyun. Bisa mo, bisa. Tak ngenteni mo, bisa. Mendem ya mendem mo, bisa. Aku tak duga ya ora mo temen nanti. Anak wong bener kan dijak mendem ya. Kyun. Engkau adung nasat pamit bibe Kyun. Kentiris kon mo, lagi ya satpame, kon karo enyong, kon karo enyong tengkep apa dulu satpam nengkene mo, mo. Iya, aku kelalen Kyun, apa kedewa satpam ya Kyun nengkene ya.
Orang ngerti mo, aku orang ngerti mo, aku orang ngerti mo. Ya wis kyun, kau ngerti kyun. Pokoknya nyinung bensinnya aja kakein ya kyun, eben aja kemen temen-temen ya kyun. Aja ditiru, aja ditiru pokoknya. Wong ting, wong ting besa pira rasane apa maning adong kaken. Nah, kiasing dadi masalah bensin pandinung. Bensin, nggo motor pandinung. Coba kepi ben tudugane, yuh dideleng maning. Esuk-esuk kah, miss call, siapa isinya esuk-esuk miss call. Ting cerwet temen HP ne kayong. Siapa sih sing miss call? Siapa sih kie? Warmo balik. Anak apa ya? Tak terima ah. Assalamualaikum. Halo, mo? Kyun. Iya, anak apa? Kyun. Kon krungu kyun. Kenyo ngomong kon krungu ora kyun. Halo, kyun. Krungu, anak apa mo? Aku krungu mo. Anak apa? Kyun. Iya, aku krungu, aku ora budek ora kaya kon. Aku krungu. Iya. Aku ya krungu kyun. Kon wis ngentut durung kyun. Kon wis ngentut durung kyun. Ngentut. Iya kyun, iya kon wis ngentut durung. Aku jarang ngerti ya, wis ngentut durung ya. Iya, gara-gara dewek mau bengi nginung bensin kyun. Iya, kena ngapa, ngomongnya lon-lon baen mo. Kena ngapa? Kon wis ngentut durung. Ya mbu ya, aku ora kerasa. Pokoke yen ngentut aja ngarepe tembok yun. Yen kon ngentut aja ngarepe tembok. Lah, pibe sih bisane ngentut ora oleh ngarepe tembokmu. Pokoke aja. Pimen emang mo. Halo, mo. Ya kyun, asik rungok yun. Dengaren ora budek mo kon mo. Ora kyun. Pokoke kon adung ngentut aja ngarepe tembok yun. Aku bar nginung bensin mo bengi pas miki ngentut bandem tembok yun. Hanya motor diesel aja, Kyun wong nginum bensin sih ya Kyun ya. Iya, pokoknya aja ngosih pokoknya ngentuk ngerepet tembok. Aku bandem tembok Kyun, banter nemen gara-gara nginum bensin. Kayak motor ya Kyun ya digas ya Kyun ya. Wis, bakal jangan tutup tuli sementara. Kon pokoknya sementara jangan tutup tuli. Kayak aku batuk ya lagi disoli beras kencur. Bandem tembok sakuat-kuat Kyun. Batuk aku ya lagi di beras kencur Kyun. Kayak dibalang nak Kyun. Ngentut aku langsung kaget jimblang karena nginum bensin ya Kyun ya. Langsung awak aku kayak dibalang nak ya. Awak aku lah kayak dibanting Kyun. Awak aku banting. Ngentut brut ngonong jebulak kayak motor ya Kyun ya. Minum bensin mau brung monong. Aku kayak dibanting Kyun. Batuk kau bilang tembok. Ya aku batuk kayak dibelas kencur Kyun. Kira temenan Kyun. Lara nemen Kyun. Nah, bukannya siapa? Bensin diinung. Sisan bae karo solar diinung. Tahu. Sanan tahu mor di anteni maning tahune. Tahu sanan tahu mor. Pak kecipak preman. Au cipak preman. Au pak cipak preman. Au pak cipak cip metropolitan edan as. Ya idi. Edan ah. Nembe weruke aku ana motor setange nganggo setang becak. Ngecek kotak Yun, kon ngecek Yun. Keh modif anyar Yun. Modif anyar tahun kie sing paling anyar. Edan ah. Hebat bro, hebat ya. Lampu ngarepe diganti nganggo lampu doker ta ya. Wis, ngecek kon Kyun. Ya ora ya. We, ya ora kowe carane ngomong. Bane diganti ban gede ya, bro. Joke ya rupane diciplongna ya. Monosok maning. Kayong pada diganteni kabeh rupane kowe motore kon, bro. Ya iya ya. Kyun, ge sing penting
Gek Yun, sing penting kan ora kredit motore hadin ora eman-eman. Ajange ce bro kon bro. Ya ora Yun, pokoknya dong dekene dewek walaupun murah. Pan dimodif, pan duduna mesine, pan ganti mesin jahit, pan didadekna mesin diesel, pan dibongkar pasang, ora eman-eman Kyun. Ya iyalah, kowe dekene aku be oli oper kredit tapi wis lunas. Monine, aja ngece bro kon bro. Eh bro, ge kon pengen kru motor aku cementeng ge monine ge. Iya. Ya iyalah ya, kaya nabu tong-tong eman suya madeng waktu subuh. Ceder. Mas Akyun, orang percaya . Temenan motor aku, keh monine keh. Eh dan ah, kok dapak kena kue senal potek Yun? Diganti Dream ya Akyun. Bro, daripada malam minggu pan balik kayong tanggung. Iya kepriben. Kepribe yen enggane ente bro karo aku trek-trek motor, trek-trekan motor alias balapan pibe, sekalian karo balik ngidul yo. Hayu bisa ora wani. Oke. Tapi ajak aja minggu wingi, Kekun, ajak aja minggu wingi janjine ke. Lah minggu wingi kepribe? Minggu wingi njaluk balapan bareng aku wis prung, jebul kon malah medang nang warung mandeg. Ya ora ya. Kue teh aku lagi narik gas terus anak pedati liwat jadi aku ngeleng kebo dam bro. Iya wis aku ora paham kayak kau ngeleng kebo kenapa tapi dong di nyata prung bareng priben. Oke yuk pan dimulai ayo siapa takut. Tapi janji ya dam yang anjok pom bensin pengen jalan dua pesarean mandek tuli. Aku pan ngisi bensin, sedelat. Paling kok dilanjut namaning. Ibe. Iya, oli ora apa-apa. Ge sing lampu merah dukuturi, ngenteni lampu ijo. Engko langsung prung bareng-bareng. Iya, sip yo. Sapa sing pan keder karo lampu merah dukuturi? Boleh. Bro. Ki adong ginakie bangsane Suyam karo Slamet kecrit pada kumpulnya dijak trek-trekan bareng ya. Ki bangsane Roger Erwin nyor pada kata katon si Arifan apa mau pada maringin di sia. Ya malam minggu lagi pada apel kabin dia kayak pake dewek tara tahun duet temenan ya ora apel wis tenang. Ya wis keh yuh pan ning lampu merah dukuturi langsung. Yuh siap. Yuh jam. Bro, pokoknya engko tancap sekali lampu ijo, kon karonyong langsung mangkat ya bro ya. Pokoknya kode ni lampu ijo, ya beli bro. Ya wis. Ayo jam. Ayo siap. Satu, dua, tiga. Tancap bro. Terus tancap terus. Sekon. Iya sabar. Kayak sikat maning ke. Pokoke wong loro ngebut sing ketinggalan cuma kuku signal potok nang lampu merah. Lek. Nah, peragate cerita, pokoke wong loro landep-landepan gas. Lah pasin mau kalah. Kaya janjine miki pokoke pas nang pom bensin kudu hup ngisi bensin kabeh. Nah, kiye kepibe anjoge nang SPBU alias pom bensin yuh dikebut maning. Pentol akon bro, kon pentol temenan bro. Narik sapira miki bro. Delengna motore kayong rengosan temen. Ya cukup lah, nganti mentok speedometer Kyun. Hebat. Wis disituli . Pirang liter mas? Mas penuh mas. Delengna kayak nol ya mas? Iya aku percaya, nyong percaya nol. Sampean sih pira mas? Aku setengah liter bae man. Wis setengah liter Kyun, aja ngisi-ngisi nah. Ora apa-apa. Setengah liter, ketunya kangelan . Lah sampean petugas SPBU, orang sekolah apa bisa ngitung? Wis pokoknya setengah liter. Aja ngisi-ngisi nah. Ora apa-apa.
duduk kayak kue kion, duduk masalah ora apa-apa. Kita kasih duit ke. Wis, kon ngerti apa, Dam? Kon ngerti apa, Bro? Temenan. Iya. Kie motornya kayak menungsa, Bro. Kie motor kayak menungsa, kayak kon, kayak nyong. Pada coba yang kon bar mangan akeh, toli mlayu banter, mesti wetenge suduken. Motornya iya dong isin kaken. Enggak sudukan motornya melas, Bro. Kantir kontak Yun. Tahu. Tahu aci, tahu gambir, tahu pletok, tahu duduk sembarang tahu ke. Tahu ne. Tahu apa? Tahu, sanan tahu mor. Geh. Delat, wis. Wis, pegawainya pada digeletak-geletak natulik, geh. Anak cerita anak wong loro kakang adi sing paling rukun nemen uribe ya kaya Roma Irama karo Hamdan lah. Nah ge wis pokoke ruket nemen kowe lan wong loro kowe kakang adi we pokoke ruket nemen. Ribut gak dina cuma ya urusannya beli dadi ya wong kakang adi sih ya wong ditinggal wong tuane mati awit baji mulak ge wong loro ge arane bisane kaya penyanyi sih. Ya memang arane wis kaya kue sampai ngerasa pada protes. Wis lah mbuh pokoke arane kue masalah pada sejen terus karo aku kok pada duga wis dudurusane sampean ge. Sing penting ceritane kaya kiye ge. Ceritane sing arane Roma Irama kue lagi seneng nemen karo nembang. Pokoke gual dina tembangan terus awan bengi esuk sore kue nembang bae. Abis pokoke keh nggo nyalurna bakat sing por-poran kue setiap bengi bar sinau Roma Irama mesti mangkat nang umahe sapa? Mangkat nang umahe lurae. Kenapa bisa neng lurae? Ya wong lurae duwe tip karaoke, dadi ne melu-melu andun nembang. Ya oli-oli asal gurong lagu lah mbuh papat ngenteni lurae dugal. Nah, ge, barang duwe kebiasaan baru, dadi ne tambah delag-dag si Roma Irama. Dan ini delag-dag om kaya pit rodane katosan. Ya beli poke, lah kadina geseng. Saben dina grenggang nembang bae konyos grenggang wis pokoke. Nah kowe barang duwe kebiasaan sing kaya kowe adus ya nembang lagi nyueki godongnya nembang lagi nyukili klapa ya nembang pokoke nembang bae lah lagi macul ya nembang pokoke jadi tiru lagi mangan rujak ya nembang lagi makani wedusan nembang pokoke ora ana urusan tangga lah pokoke uripe nggo nembang. Nah, kayak apa kegiatannya Mas Roma Irama karo si Hamdan kue? Yo, pegawainya digeletak-geletakna, terus dirokna bareng-bareng. Bintang kecil wok-wok, aset a-a-a-a-ok, aku bukan pengemis cinta. Adudu, sepi sekali hidup di antara dua cinta. Apa jadi wong rumah tangga dipegat ora, dikawin ora. Ora jelas pokoke alias nambang dawa. Aduh, nembang tapi aja jor-joran kayak kue lah, mama. Kanggo irama, mak. Begitu saja kok marah, loh. Begitu saja kok gengsi. Kenapa? Sampean kok marah? Ya, dugal tak beli. Penantianku kini berakhir. Oh, makadir. Ya, makadir. Wis. Wis lah. Nembangnya nembang, tapi sing genah len. Bisane sampe kaya kue sih nembang kaya kue. Bisane sampean ewo. Bisane. Ya ora kaya kue, bukan. Bukan baik kon. Lagi anak isine. Bungai atiku pancen tak arep-arep.
Wis lah, wis, berisik, tanggane wis rong pada anu. Berisik tetangga. Wis lah, sampean aja tugal bae. Ku bernyanyi sambil mentungi curut. Pancen ya Allah, ke bocah. Aduh. Bocah lah aturane nembang. Malam ini ku sendiri, tiada lagi sampean lagi, oh. Wis lah deh, wis. Oh, sampean konangan, dugalan nemen. Wis. Ya. Nembang, hobi ya hobi, tapi siji aja gawe wong dugal mbokan. Tahu, sanan tahu mor dienteni maning tahune. Tahu sanan tahu mor. Cuit. Taning manuk monine manuk kaya rada bindeng ya. Apa manuk lagi kenal apelu ya? Ah, deleng manuk sing rada gede ah. Edan ke manuk sajaran. Edan, manuk gede nemen sajaran. Edan. Anak apa om? Beli, kue manuk bisa sageden-geden, pakane apa ya? Toli ngocehe, apa beli mbudegi, manuknya gede demen samono. Terus, apa kurungannya beli mangan tempat ya? Memang warnanya cuma ireng tok, manuk ye. Laka warna sing jambon, bu warna sing biru. Toli, karane manuk apa man kue man? Sing gede demen man kue man. Iya, om. Undangnya aja om lah. Si? Mas Takyun bae ngundangnya lah. Wis, iya, mbuh. Sing penting sampean wong lanang, aku ngundangnya ya. Om apa mas lah pada baik. Iya, wis. Masa aku wong wadon sih. Yen aku wong wadon ya orang mungkin pantuku manuk ya. Ge, arane manuk apa? Ge arane manuk apa man? Sing endi? Ge, sing monine cekul. Bisane manuk monine cekul kaya kuwi ya, terus bisane manuke bongsor temen. Andegene monine lucu. Pop, takone ya siji-siji, takon siji-siji udah gembrudu kaya sepuluntungan. Iya. Sampean dodol manuk dugalan tah beli jalan man. Dugalan tah beli. Wong sampean sing mau takone gembrudug nang. Ya wis. Ki arane manuk apa man? Sing endi? Iye, bener. Iya man, kue man arane manuk apa man? Gede nemen man, warnane ireng medeni ya man, ya kaya jim. Iye. Sing kie? Iya sing kue. Oke, dudu manuk mas. Siapa ngono gurungan ya manuk ya, anak sendirine, toli anak cucuke. Iya kie arane ayam kalkun, dudu manuk mas, menine cekul aja kue. Ayam kulkul. Ayam kalkun. Oh ayam kalkun, kena dipangan orang mas. Ya kena. Dipangan karo apa mas? Ya karo sega ya. Sega liwet apa? Sega dangdangan mas. Mas, sampean ki pan tuku manuk apa pan ngejak pencak? Ya ora ya wong, takonnya beli dosa ya. Iya tapi takon, kayong direngok nang kayong kayak kowe temen sampean takon yang ngejak gelut. Yen kowe sih sing warnane poleng-poleng arane apa manuk keman kowe man sing warnane poleng-poleng man. Endi? Kowe sing nang dhuwur sing nang kurungan sing ana abange sing ana ijone.
Oh, kowe arane manuk beo, Mas. Oh, arane apik ya, Man ya. Ya apik. Kowe manuk kowe bisa ngomong, Mas. Kowe manuk kowe bisa ngomong arane beo. Ah, sampean aja goroh, Man. Masa manuk bisa ngomong? Ora mungkin ya, aku ora percaya. Yakin, Mas, sumpah, Mas. Ngomong apa Dilen? Manuknya bisa ngomong apa Dilen? Manuknya bisa ngomong apa Dilen? Ya pokoknya ngomong lah. Hebat ah. Manuk bisa ngomong, Mas. Iya, bisa ngomong manuknya. Hebat, hebat. Berarti nang kene ya dodol manuk sing bisa masak, Man. Yeh, yeh. Sampean sing mau tak rongo-rongo kena kayung dugali nemen. Ana takon manuk cilik sing gede sing ireng bisa dipangan karo seges galiwet apa segadang-dang. Ya ana manuk muni bisa ngoceh, bisa ngomong. Ki sampean lur manuk sing muni bisa masak. Yeh, yeh. Ki sampean sing mau tak rongo-rongo kena ngomong ora enak nekendangan kuping, yeh. Lah sampean bae sing wonge dugalan, senenge gawe-gawe. Masa ana manuk bisa ngomong? Masa ana manuk bisa ngomong? Ya Allah, sampean beli percaya temen sih. Ki manuk beo bisa ngomong. Dilen bisa ngomong bahasa Arab beli. Ya dudu maksudnya bisa ngomong bahasa Arab, Mas, Mas. Si ngomong apa Dilen? Sampean aja mbodoni uang, Man. Yakin sampean adung mbodoni uang tak lapor nang karo polisi. Eben dibuing kok sampean. Ya wis, ya wis, ya wis. Lah, ayong bisane dinaki ayong ketemu karo wong kaya ki ya sih ya. Ayong yakin sumpah jeneng anak aja mung sampean rolas be. Ayong e wong dodol manuk pada bubar, Mas. Temenan pada bubar. Bisa nih, adol manuk anak nyong kadehen rolas bubar. Padahal nyong si jidok ya, Mas ya. Ya bisa, ya bisa. Ya, mau sampean sing ngomongnya abogan. Yen manuk bisa ngomong, yen manuk bisa ngomong. Mesti kok jaluk diuculna ya. Wong ora pengin manuk ditaleni sikile. Terus ora kepengin anak manuk dikurungi. Sampean basi goro. Andung anak manuk bisa ngomong, nang manuk jaluk diuculna ya. Pengin mabur. Ya wis, ya wis, ya wis, ya wis. Ya wis, ya wis. Wis deh deh ke ke. Man, sampean aja bludregan loh, Man. Kes yang sum udan, sampean aja bludregan, Man. Si pibe udan pribe. Ya mbokan. Sampean keplarak wet tambokan, Man. Wong bludreg dong keplarak biasanya ora bisa apa-apa, Man. Ya wis, ya wis, ya wis. Ke ke lu gune sampean pantukmu manuk sing kaya apa? Sing endi sampean meluru manuk sing endi lah orangnya bong sampean dugalan kok aku takon dugal maning beleh beleh wis beleh aku beli padugal yang penting sampean tuku manuk sing penting sampean tuku manuk aku ora dugal temenan temenan aku ora dugal temenan jubut tak jubut dong sing mau karo sampean takon terus. Ya wis, ya wis. Ya wis, kue manuk sing ireng karo sing kuning arane manuk apa, Man? Oh, sing kiarane jalak, Mas. Temenan, Mas. Yakin sumpah boblo kiarane manuk jalak sampe takon pos polisi ya mana kiarane jalak, Mas, temenan. Moni nanti beli, Man. Moni nanti beli, Man, manuk jalak, Man. Ya api kok, Mas. Dia bisa nembang. Temenan, Mas. Iya bisa nembang. Regane pira, Mas? Regane pira manuk jalak, Mas? Regane, Mas? Eh dong jalak ta ya 150an ke jalak 150 regane. Delen, kok nembang, Mas? Kok nembang, Mas? Ya dicepleki ya kudu neng kok bisa nembang. Bisa, Mas. Coba, Mas. Lagu-lagu sing muni indah goyangannya di sananta FM bisa ora Mas? Bisa ora Mas? Bisa nembang kowe ora Mas? Rid Farid, Farid tutup bayu Rid dinak ya yo. Tutup Rid, tutup wis lah, tutup wis manuk kandang kabeh yo Rid yo tutup yo. Man, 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 man kok tuli man aja dikubu dituli man. Enek, aku enek. Aku enek, oli sampean ya aku enek tuku manuk kok tak kontakon. Ane gale takon ora bisa diliwet. Le, sing sairinge manuk jalak, Mas. Arane manuk apa, Mas? Ke, Mas. Sing sairinge manuk jalak niki masing 150, Mas. Oh, gue arane cucak rowo, cucak rowo, arane cucak rowo, cucak rowo, cucak rowo. Sampean juga ya, Mas. Ya beli. Cucak rowo, Man. Iya, cucak rowo.
Bisa nembang maning beli mas, bisa nembang mas. Ya bisa, malah lebih enak suaranya cucak robo. Regane nyetak pira mas, cucak robo regane nyetak pira mas. Ya yang cucak robo ya kayong pantai lungatus, kayak telungatusan, telungatus hibur regane. Temenan mas. Sumpah ya Allah, sumpah dikon takon bahaya wong regan takon ya temenara percayaan temen sih. Yakin mas. Sumpah ya Allah, sumpah di. Kau nak siapa dia? Oh, manuk, nengkene rata-rata pada bisa nembang ya mas ya? Ya iya ya, manuk pada bisa nembang, bang memang arane manuk oce-ocean mas. Nah, kue bisa nasi mau menung be mas, manuk kue mas, kue bisa nih manuk kue si mau menung be mas. Dengan di. Lah kue burine manuk jalak mas, digantung mas, burine manuk jalak mas. Oh, kue paling larang nang kene. Manuknya menung, bisa tok lo ke larang mas. Tuli regane sapira mas, larangnya sapira mas. Oh, kue arane manuk ondol mas. Manuk ondol? Iya, aku arane manuk ondol. Arane lucu ya mas, manuk ondol. Regane sapira mas, kue manuk ondol regane sapira mas. Oh, kue manuk kondol, 1,5 juta, kue talarang, 1,5 juta. 1,5 juta mas? Iya, 1,5 juta. Lah, sing pada bisa nembang be, regane paling 100 ribu, 100 ribu, bisa nih manuk sing meneng kue regane larang mas. Padahal sing nembang kan apik, sing nembang malah murah mas. Aku seneng sing ora nembang mas, masalahnya mas, lucu manuknya. Terus aneh sing regane selawe, buke perenjak kenapa? Kue kan moni lah, kue bisa nih regane larang mas, sing ora bisa nembang mas. Bisa aneh mas, bisa aneh regane larang mas, bisa nih manuk kue regane larang mas, sing meneng mas. Bisa nih mas. Oh, kue sing liane memang regane biasa-biasa baik, walaupun bisa nembang. Tapi kue memang larang, sing meneng kue manuk ondo larane. Bisa nih mas, bisa nih mas, manuk ondo regane larang mas. Ya wong manuk ondo dia penciptane, kue sing nembang hasil ciptaane kue manuk kue sing meneng. Oh, bukan regane larang mas. Iya, jadi manuk ondo dia penciptane, bukan regane larang. Ngerti, regane larang ngerti. Di manuk ondol. Oh. Tahu. Tahu. Tahu aci, tahu gambir, tahu pletok, tahu duduk sembarang tahu ke. Tahu ne. Si tahu apa? Tahu sanan tahu mor. Geh. Gemuyu maning. Geh. Yeh, wis jumbul maning ya tahune, jumbul maning. Aja sering rasa sedih, sakit hati, marah, kecewa, apa maning pesimis. Nah, urip bisa ora bisa kudu dilakoni, aja dimusuhi. dilakoni apa diadepi, bangun impian. Dua ini harapan, karo ajak lalen dongane sing kemrudu kaya bluluk tiba. Dongane sing kemruduk. Zaman saiki luruh pegawean kue memang angel. Mangkane sing wis padan duwe pegawean dijaga sing temenan, aja nganti duwe salah. Ya salah secuil ta ora apa-apa, wis umum. Sing penting cepet njaluk pangapura karo majikan. Kue, wong nyambet gawe ya lugune sing diarep-arep mung siji, apa? Penghasilan. Nah, tan kocapa sing duwe pensiunan. Kue be, biar lek kudu mikir, esok mikir, sore mikir, bengi mikir kebutuhan. Mikir sandang pangan, ya mikiri segalane. Nah, ye, kepiben pemikirannya sampean-sampean dinak ye, mungkin ya ora beda karo Takyun, pokoknya urip siji, berjuang. Nah, lagi apa dinak ye Takyun? Pegawainya digeletak-letak nak kabeh, kelambi digelontongi, tinggal bewis, katokannya bayi tetap dinggo. Yuh, diparani Takyun. Beginilah hidupku,
sendirian. Askip, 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 rongsok, rongsok, Bu. Askip, sing duwe rongsok, sing duwe ban bekas, kardus, kardus, muatana, tolong dumpul-dumpul, nak. Bagikan petualang pengangguran. Askip, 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 mau kerja, cari uang untuk makan. Lagu nirama irama, yang penting tidak kelaparan. Askip, askip, rongsok, rongsok, boka tanah rongsok, yuk, bapane, yuk, mbak tanah rongsok, eh, penjual rongsok sing paling gagah sa Tegal, ke. Rongsok, rongsok, pak, pak, dua rongsok, pak, nyuwun sewu, pak, dua rongsok, pak. Langka, man. Di sana langka. Ya, mau langka sih, bibe. Sampean tukang rongsok, rawan ini buatan rongsok, nyung laka ya laka, laka darah ini laka bibe. Ya, wis, ya, wis, ya, wis, ya, wis. Dong, kita ranjang, sing asik di ngombo apa, pak, dirempak-rempak, paling kok dituleng enyong, pak. Sikah, kon, bocah ngati apa ranjang bener, pak, dirempak-rempak, pak, didol. Kita mbokan. Ayo rongsok, rongsok, askip, askip, rongsok, atom, atom, kardus, kertas, plastik, plastik, rongsok, rongsok. Tukang rongsok, gimana ke? Gimana man rongsok ke? Ana rongsokan ke? Ya, delat, pak. Alhamdulillah, ana mengundang ke, berarti ana wong kas tukaran, rongsok tok. Ana rongsok apa, pak? Ya, akeh, kaya. Sapira, sakilone, kaya besi akeh, kaya. Sakilone sapira? Pan diborong apa pan di kilo kenau pak? Sampean pan ngedole pan kepriben. Lah sampean kene jaluke pan di apa kena? Jaluke pan dapak kena kayak rongsok akeh nemen. Ya tergantung pak, pokoke sampean jaluke pan dapak kena. Memang rongsoke akeh apa pak? Ya ada wa kayak lonjoran nang buri kayak, cuman juga tak kangelan. Ya apa pak? Engkau nyong item juga pan diborong napa? Kepriben pak? Lonjoran dawa apa? Lonjoran dawa wis pokoke ngarin jukut tok kayak sampean wong lakasi nang goni. Dek kene sapa pak? Wis ana nang buri omah ah lawas kowe. Oh, ya wis pak, tenang pak. Yun, sampean tak Yun ya. Lah, sampean siapa? Kon kas kejeblok apa sih Yun? Sampai keder maring nyong. Kenyong nyong Yun. Eh, jang ah. Dam, kon dam. Yun, orangnya anak Yun hebat ah kon saiki ah. Hebat kon dagang besi ya. Mubeng-mubeng kon kaya kitiran hebat ah. Kitiran. Bocah enom orang duwe isin. Wis kira-kira dang ngomong isin kepiben. Eh, maksude ora isinan, usaha babae hebat kon ke jempol. Lah, jam anane lah nyambet gawe. Nah, kaya kue. Kaya kue, kudu kaya kue Kyun. Iya, panjait wis akeh wong padha jahit. Iya. Padha di kaspam, satpam wis akeh wong awake gede-gede padha dadi satpam. Iya ya Kyun ya. Pan usaha kompor, dam, aku pan usaha kompor maning, gua kayak Enki Fangki, ancur, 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 ancur monine. Iya yakin ya, pinter kon Kyun, kon kiarannya menciptakan lapangan pekerjaan, hebat kon bocah nom, luar biasa kon, anak pramuka kiarannya Kyun. Iya ya, kayak iyalah lumayan lah dam. Yeh Kyun, hebat kon, kon mulai usaha rongsokan mulai kapan Kyun? Lah, wingi-wingi baik kok jam. Eman-eman jam, delna wis pating geletak. Bener, hebat kon Kyun, hebat kon. Pikirannya kon maju berkembang, melihat celah dari usaha. Hebat kon, lakamaning. Anak pramuka tak Kyun. Hebat kon Kyun, hebat Kyun. Temenan hebat kon. Ya iyalah, alhamdulillah lah. Wong gemen aku dijuluki anak pramuka ya dam ya. Kalau cara sana ya dam. Hebat wis pokon hebat temenan Kyun. Hebat kon pokok ora isinan. Aja hebat-hebat terus dam aku isin. Beli hebat kok kon temenan keh. Keh Kyun keh. Besi sing sakilo pira Kyun delen Kyun. Oh, ya regane dam. Sing biasa apa dam? Hebat kon ah temenan. Sing biasa ana dam, sing cek aya ana. Sakilone pira Kyun? Sakilone pira Kyun? Ge sakilone Kyun. Ya kayak gitu li ya. Pan ngedol apa pan tuku ya? Nah, misal ngedol Kyun, besi, pan ngedol besi pira Kyun? Ya, sakilone antara 3000 dam. Oh, 3000. Iya. Hebat. Lah, yen pantuku. Ya 3000. Oh, iya. Hebat. Lah, yen Kyun. Yen, ya. Hah, Kyun ke. Ke besi kaca Kyun ke.
Kia besi kayak kia aku pantakon kyun. Kia besi kayak kie, sengaja kie. Kia sakilo ni pirak kyun, kon kyun. Dokunnya sakilo ni pirak kyun. Oh, cingwe tora da super dam. Iya iya, sakilo ni pirak kyun. Iya, kia sakilo ni pirak kyun, sakilo ni. Ya, ya pan ngedol apa pan tuku ya. Ya guys, misalnya pan ngedol. Oh, yang cingwe, yang dicakal kon kwe. Sakilonya antara 6.500 dam. Hebat hebat lah, jangan pantuku. Ya, ya 6.500an dam. Nah, ke, kajak kekun, ke, kajak kekun, ke pirak kun, ke pirak kun. Oh, kue plastik dam. Iya, ke plastik kajak kisah pirak kun. Ya tiga tuli ya, pan ngedul apa pan tuku ya. Ya, tuku kyun, tuku. Aduh, ayo aku tak kawin kayak tuku piran deh tuku. Ya yang tuku ya, telung ewunan dam, kesa kilonya plastik aja kia dam. Lah yang ngedul. Ya antara telung ewunan. Jempol kontak yun, jempol kon ngerti regan rongsok hebat kontak. Meskipun tuku ngedulnya regane pada bewis aku beli dugal temenan hebat kon. Ah, luihi pak Haji Gopur kia temenan kon hebat temen kia temenan. Jempol kon kun ngerti regan rongsok kabut sabi ini. Hebat kon temenan hebat. Lah belajar dam. Iya kon hebat temen, luihi ayu kon ngerti sabi ini ngerti. Buka internet yun sering buka regan ajak wek yun. Orang lah dam, feeling dam. Eh, dan ngertinan temen feeling kon kyun. Ngertinan temen feeling kon hebat. Jempol kon kyun temenan ngerti. Regan rongsok hebat kon. Nah, ya kyun. Sing kayak kyun, buri umay aku ake nemen kyun. Temenan kyun. Gawa lonjuran kyun. Temenan dam. Temenan kyun. Aku karo kaca batir pan nipu apa sih anak. Ini super dam, bagus ya dam. Temenan dam. Lah kasih pada ngerti kyun. Yang kayak kyun regane kyun. Anak dam. Gane malah sing larang sing kayak gitu dam. Carane logam super dam. Regane larang. Temenan kyun. Ya kan sumpah bodoh. Kon anak akeh dam. Kon anak akeh dam. Poret kyun akeh kyun sadawan-dawan kyun yo. Sadawan-dawan kyun sumpah temenan bodoh. Tak jukut ya kyun, tak jukut kyun. Dam tak tukun yang baik dam. Kon sing jukut nyung dam tak tukun nyung. Temenan kyun. Sumpah, tapi bilang tuli dam, barangnya dam. Ayo boleh. Kentir kon tedam, weta ngecak wong dibui sa umur dam temenan dam. Kon suka aku diracun babis dam, suka aku diracun. Lapi besi kyun. Ya ora pipe ya. Bukan besi sing letak, sing dimaksud ora kanggo dam. Si, ya kira kanggo kyun, lakasing duwe. Ya aku tawesi dam, letak yang letak. Terus? Tapi karena dampar sepur dam, sadawan-dawan. Dia kena permentah dam. Dosa. Tahu sanan tahu mor. Di anteni maning tahune. Tahu sanan tahu mor. Tahu. Tahu aci, tahu gambir, tahu peletok, tahu duduk sembarang tahu ke. Tahu ne. Si tahu apa? Tahu sanan tahu mor. Geh. Geh. Anjog maning tahu ne. anjog maning tahune. Beli tahune Mas Ilin. Beli tahune Mama Vina ke. Pokoke tahu sanan tahu mor. Enggane ya wenana wong ngejak ukur-ukur tanah ta ya, ndeoli pesaksen. Ngeleki bal-balan ora kerasa nganti keturun. Nganti pemain bale pada budak lambi bubar dewek-dewek nembe tangi. Edana. Wis, pokoke kanda bal-balan laka pole, laka pragate. Nah, ge takyun melasi nemen. Yuh, pada ditiliki.
Kyun. Aku beli ngerti sumpah. Toli bisa nih kawan angon wedus kah ditinggal-tinggal Kyun. Bisa nih kawan angon wedus ditinggal-tinggal. Aku beli ninggal Dam. Aku beli ninggal Dam. Sumpah yakin Dam. Lah bisa nih nganti hilang si JB beli ngerti kon. Bisa nih nganti wedus ucul si Jikon beli ngerti. Bong aku beli ninggal ke Dam. Sumpah Dam, wallah Dam. Si bisa nih hilang. Aku keturun Dam. Wedus hilang keturun. Gemuju. Ya ora Dam. Aku keturun mebengi ndeleng bal-balan Dam. Tadi ngantuk. Lah bong kan ngantuk turu wong lagi angon wedus. Katuruan apa? Tadinya hilang puas ya. Ya terserah aku ya. Lah bisanya wedusnya hilang duak-duak. Ya mana digoleti dewek ya. Dam. Cakaya kuwe Dam, tolong Dam. Digulat na wedhuse Dam, nang endi Dam? Ya ya mbu ya, aku ora ngerti ya, apa maning wedhus? Emang wedhus arane sapa Kyun? Arane sapa? Dundang-undang bae wedhus arane. Masa wedhus anak arane si Dam. Dam, masa wedhus anak arane Dam. Ya bokan. Bokan Kyun. Kon mau bengi bal-balan. Sing menang sapa nang TV-ne kon Kyun? Jerman ke Dam, nang TV-ne aku Jerman Dam. Ngandel lo ya Kyun. Ngandel Kyun. Jerman. Badak ya Kyun. Aku yang ngandel ya Dam. Aku yang ngandel ya. Wong kon wingi nyekel Spanyol ta. Aku nyekel Spanyol Dam. Wong aku nyekel Jerman. Lah wingi Spanyol. Kuwi nang TV-ne kon Spanyol Kyun. Spanyol Dam. Nang TV-ne aku dudu ya. Ya ra mungkin Dam. Nang TV-ne kon apa Dam sing menang Dam. Embu Kyun. Berarti bener TV-ne aku ya. Memang jempol ah Kyun. Balak jempol Kyun. Balak main apik balak Kyun. Lah, memang balak pira Dam. Dam, balak pira Dam. Balak pira? Iya. Balak warane uang, Jun. Balak warane uang. Dudu kartu domino. Nah, arane kartu domino, Dam. Cumpung entah. Ya ora ya, Bang. Aku ora ngerti. Ya tidak ngerti ya. Lah, miki sih. Jam, yuk jam, tolong Dam, yuk Dam. Anak apa? Tolong Dam, wedus aku digolet na Dam, yuk bareng-bareng Dam, tolong Dam. Kemutan wedus maning, kon Kyun, Kyun. Ya. Kemutan ya, bang wedhuse dhewek ya. Kon niki angone nang endi? Aku angone nang ngisore jembatan Eko Proyo, Dam. Aku angone nang ngisore jembatan Eko Proyo. Kota mesti. Kon mesti ora keturun. Kon mesti nggembong pacaran. Hajine wedhuse ilang bling rasa kena. Hayu. Yakin Dam, sumpah. Sumpah Dam, yakin ora Dam. Sumpah Dam. Iya, sumpah temenan. Ora Dam, sumpah Dam. Tolong Dam. Ya wis, ge. Aku ya ora kepenak karo kon. Wong wedhus arene nyeleng ya tuku mipil. Ki Kyun, aku tak goleki pinggire Kali Kulon. Lah, aku nang endi Dam? Kon tengah-tengah kali, kon tengah-tengah. Ya mbang wetan ya. Kecemplung apa kon tengah kali? Iya ya Dam ya. Iya ya Dam, nang wetane kali ya Dam ya. Iya. Gara-gara nonton bal-balan.
Takyun angon wedhus nganti keturon. Nganti keturon, nganti wedhus ucul siji bling rasa kena. Tapi wong kancane si Adam ki apik nemen. Ya bareng-bareng goleti melas, bareng-bareng goleti senajan turune beli bareng, tapi goletane petalan. Wong loro goletane petal alias misah. Adam bangkulone kali nyak-nyuk. Lah, yen Takyun bang wetane kali ngik-nguk. Takyun goleti beli ketemu. Takon nang wong sing pada liwat, beli pada ngerti, beli pada weruh. Nah, akhirnya anak kruduk-kruduk. Jebule ana wong lagi pacaran alias demenan nang suketan. Cuma sukete kan dawa-dawa, dadine rada beli katon. Takyun pantakon wedhus beli enak, wong-wonge esi kruduk-kruduk, mbo lagi apa-apanan, sing jelas kecerup-kecerup. Akhire Takyun ngenteni wong demenane lubar. Tujuane mungkin pantakon. Yuh, kaya apa Takyun ngenteni wong demenan diindik maning yuh. Nok, pacaran kayong nang kene sembipit nemen angine ya Nok ya. Padahal aku diduong kene Nok, aku beli ngerti darah kene, tapi nggo pacaran enak ya Nok ya. Lah, wis kayong aku tak kayong bombong Nok, aduh nang perkengono Nok. Tenang mas, kayong dari wong senok tok mas. Beli kok, aku memang aduh nang pake kon, laka maning, kon sing paling ayu, geleng sedelat, geleng. Mas, mas, urusan kan nafsu. Beli, kur geleng tok sedelat kak, geleng sedelat. Mas, izin mas. Geleng rambutnya jadi pocong bae, geleng dirembiak kena, mas pengen geleng, yang rambutnya kon dirembiak kena nok. Aku durung kramas, mas. Ora apa-apa, sedelat bae, pocongane dudari, pengen luruh rambutnya dirembiak kena, deleng, dawane sapira rambutnya. Wong, mas sayang kak. Iya, sabar mas, sabar. Mas, pengen luruh rambutnya si Nok yang dirembiak kena kayak apa ya? Ya kayak ibu kita Kartini ya. Karena dirembiak kena, bukan kayak pocongan bae kayak Bu Guru. Dirembiak kena. Mas pengen deleng. Uwis, Mas. Ya, ngandel. Apik Nok rambutnya tuh dirembiak kena. Apik, sumpah katon kabeh katon. Temenan, Mas. Sumpah sunti kok corek bumi karo gejuk bumi. Kayong pibe ya, kayong dunia katon kabeh. Sumpah dunia katon kabeh. Katon kabeh dunia. Sumpah yang. Mas, aduh, nanti tiba, aduh. Mas. Tulung mas, yang dunia nek katon kabeh, tulung dideleng nak, pedosa aku, anak ora mas, tulung mas, pedosa aku nanti mas, anak ora mas, tulung mas. Aduh, ana wong demenan, ditakoni wedhus, isin aku nek. Tahu, sanan tahu mor, dianteni maning tahune, tahu sanan tahu mor. Tahu aci tahu gambir tahu pletok tahu duduk sembarang tahu ke tahune si tahu apa tahu sanan tahu mor. Yeah. Ya wene ngumpul na bocah yatim toli diwei duit liku ya. tapi duit sing endi ya sing ngene ya. Daripada lakat duit
tahu bu apa wis ke tahu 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 sanan tahu mur ke ke go sampean sampean kabeh go aku ya juga ke pokoke aja nganti sapisan maning aja nganti sapisan maning aja nganti awake dewek apa maning sedulur sedulur kabeh ke aja nganti pengin dadi penguasa yang durung bisa nguasani awake dewek kepibe sih ya ora kepibe pibe bukan. Nah cerita-cerita penguasa jam kie Takyun lagi dipercaya karo kancane. Ceritane Takyun dikongkon lagi dadi kaspam. Takyun lagi dipercaya dadi satpam. Kebeneran kanca apike sing dadi satpam asli bojone lagi lahiran. Nah, mangkane jam kiye Takyun lagi nganteni kancane sing dadi satpam lagi cuti. Nah, kiye kebeneran nang apotek. Apotek arane bergas maning edan. Apotek arane bergas maning. Sing jelas apoteke nang Tegal. Yuh, kayak apa ceritane Takyun juguli dadi satpam pada diindik bareng-bareng yuh. Badanku sehat, tubuhku kuat karena ibuku rajin dan sehat. Ayong sing esuk juguli dadi satpam nang apotek kene. Arane apotek bergas maning. Nah, wong aran ya mestine ya sing apik-apik. Bergas maning kuwi berarti waras maning. Iya ya, kayong sing esuk jangar-jangur, komat-kamit, ngamat-ngamati pembeli ya. Dideleng-deleng tah kayong aman, aman. Kayong lah apa-apa, alhamdulillah. Kayong aman-aman saja ya. Kayong dadi satpam, nembe sadina, kayong kadang-kadang pengen nyekel maling. Tapi ya malingnya aja gede-gede, sing cilikan baik. Sing cilikan baik. Pancen, pancen. Kayong meskipun nang ruangan lah kat jendela nek, nang ruangan isine kaca tok, tapi nek ana AC nek, ya ora sumuk-sumuk acan, ning awak ora gembrobot keringet tingkletis. Ah, tak nglehem ah.